aji lali yen kon salat lewat yen zakat sambahan haji poso cari rekoso urip kuwi bakal seton tambah umur tondo tuwa setor nyawang yoso ayo bali tuntunan agama ayo cepat padha tobat lereng ana anggone maksiat ojo padha ninggal salat kanggo sango ing akhirat ayo cepet tobat mumpung awak isih sehat ayo cepet tobat mumpung awak isih sempat ninggal salat kanggo sango ning akhirat ayo cepet tobat mumpung awak isih sehat ayo cepet ayo cepet